Apa yang dirasakan menurut? Kaki kiri kayak enggak ada. Kaki kiri kok enggak ada? Kok enggak ada kakinya? Kiri gundire. Kaki kiri enggak ada kakinya. Iki seperti enggak ada kakinya. Ya, sini kok sana kayak kakinya enggak ada. Ngambang. Kayak ngambang gitu. Bentuk toyane gambar sendiri gitu ya. Nggih. Apa jenenge? Namanya. Namanya situ siapa? Oke. Allah Allah ya. Wis coba jalan. Jalan no. Nama? Kenapa? Kenapa? Ya, sudah ada. Loh. Kenapa enggak ada? Tadi kayak jalan tapi kayak ngawang itu loh. Saya kira sudah ada. Ya sudah, pulang aja. Sudah gitu aja. Kan cari. Wah enak. Wah enak. Ayo wis bubar. Enak. Merdeka sih. Lipstik. Lipstik. Miru. Gara-gara enggak lipstik lo. Tularan nih, cedek. Wis seker barang ngono. Loh, lek koyo aku iki wis bener mek ketok ngono wis gak podo izan. Kalau nak kuan itu buat lele. Anu relek aja. Lele aja. Ada waktunya habis. Ini kok gede semua ya. Sesuai pesanan bu. Nggih. Lah, awake gede kayak gini kok patoyo. Iya, sesuai pesanan. Relax. Woi. Aduh. Ayo gelak. Tuh horak. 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 Contoh. Woi, sabar. Sik. Gede. Sik. Iki cilik. Duduk. Ayo. Ayo. Aku sing gawani. Sik, tau kure sik. Gawani. Kamu rek gede. Gawani. Ayo gelut. Ayo. Ayo terus. Lapo. Aku yo. Rasa melu-melu kok ireng. Ayo. Iya sentak lah. Eh, pemuti ku gawe yo apa? Ku dik endi? Ayo lek wani maju wo. Loh. Sik aku antuk ndur sik. Iku aku antuk. Mikir aku mek perhitungan ro. Iya. Sapiro, piro hitungane? Ditung sik. Ditung sik, ditung sik. Ditung sik. Sabar sik. Ditung, ditung. Lho ditung sik jare perhitungan. Lah, lho aja mangkir. Maju ae. Maju ae. Lho aku ditung. Ya wis. Lah, lho. Kawani, kawani kon lo kawani. Kawani ngono. Licik. Licik. Licik yo. Li Pak Polisi, Mang. Iya. Iya mikir. Iya kok jadi ireng teko pusat. Iya, iya teko pusat yo. Kowe ireng. Ngenyek iki ngomong. Ngenyek. Heeh. Apa iku? Ayo, lek cari kon. Ngenyek iki. Pritungane mbek kok.
Bisa dia aku mau omong-omongan ini sih. Oke, omongan. Aja kan kamu ya. Sakno. Tinggal bojone. Tak ning sikro sakno ya aja damuk ya. Tinggal bojone jane urung mule-mule. Atene selingkuh mbek wong ireng. Loh, oh, ya. Aku guyu mbek iki. Ambek iki mau lho. Mangkel ya apa? Ngepong rusi bocah iki. Rasa diobat-obati. Lho, kan rene bayar, Dek. Sopo sing nyuruh? Oh, rumahnya di Jogja-Jogja kan? Iya. Magelang. Dari Magelang ke sini, Dek yo naik mobil gini, kendaraan. Tak gawe rak rene wingi wis mesti cancel. Masih gawe bajingan, bajingan. Aduh. Loh. Terus lah kan DE sing bawa kesini kan saudaranya juga orang ini. Ora seneng. Lah ora seneng karo sapa? Karo aku. Lah aku kan cuma dibayar. Disuruh. Kan disuruh. Kuat dibayar bayaranku rak midon-midon. Oh. Midon-midon bayaran macet. Macet. Oh lampu merah mungkin. Ban bocor. Wingi aku dunekke becus rak to kowe iki, becus rak to. Harga diriku juga nanti saya. Harga dirinya terus. Lah terus agak di. Ya kau ngapa ngobati bocah iki? Ya aku tak pura-pura aja ngobati. Pura apa? Kayak umen nonton ke? Kok bocah isah? Kok ngono kui? Burung loro-loro. Kan lemu orangnya, jadi penyakit mau masuk itu bersap-sap. Bersap-sap. Kira aku penyakit mau masuk malu. Hah? Lagi kok cekal. Lah. Lah kowe kan dicekel anu kowe nyekel iku lah aku kan nyekel iki kan padha cekel-cekelan. Mau metak serang kowe ikut mau. Aku diserang kuwi Mas Erik erek. Tak pancal. Sopo ati dipancal? Kowe. Yo aja wis tuwek. Sakno. Sakno. Tak akan boyoke lho. Wis saiki ngene iki ben kowe kon Bali piye? Wonge kon Bali. Oke. Oh. Oke. Okay. Rasa ditambah-tambah nih. Okay. Ya, oke, okay. Gelem aku. Wis mari bayar Mang. Mantul. Alhamdulillah. Ini ki main gendang karo. Ana bocah lama iku, Mbak. Oh, perlu perhitungan sampe iku. Aku ora melo-melo lho ya, Mbak. Iki ngene-ngene ku kurang ajar, aku ora melo-melo. Eh, nyapon neh. Iku kurang sih. Sing iku sak jane sing diitung, Mbak. Rampeng. Joko-joko iki aku. Oh, joko-joko. Iki enggak ndang. Aku pokoke ora melu-melu lho. Ora melu-melu opo? Lah aku sak wis cak katanya aku enggak boleh ngobatin. Ya sudah aku enggak ngobatin. Lah wingi-wingi nganti seger ngene iki, ume kok iso kinclong-kinclong kaya sing elek. Lah kan ke rumah aku bawa kue, gawak daster, bayar. Santai, ume meh nyang-nyangan kowe. Hah? Colke iki kowe bakal entuk luwe. Wis. Oh, lah luwe teko ndi? Wingi ana tewel loro. Nek tewel wis gawe kluwe. Meng ngamuk-ngamuk ning aku jare nek isen. Sedulure wis ngerti nek iki berobat ning nggonmu. Melbu YouTube iku. Lah gak apa rene kok. Nganti isen aku lek kena. Ijo ngamuk-ngamuk gitu, Mbak. Ya aku jengkel kok. Sing sabar. Ngomong enak-enak. Tak iso. Gak iso ngomong halus. Mangan apa kok gak sabar ngono? Lih, aku lu diomong yung kayak sudah lama Mbak jadi dukun. Takon intin urusan dewe ki rasa mau cekel. Tapi dipegang. Dasar ini kegeden. Aku wis ngerti. Ketmeh Rene mesti wis bingung. Arpe Rene mesti bingung nih. Lah kan sih bingung kan butuh aku Mbak. Kan orangnya. Kok aku yang disalahin? Diki pager. Dipagri omae nggo uyahmu nganti setanku dok kok ngono bentuke. Piye bentuke? Piye? Bentuke jadi setan. Setane apa bentuke? Apa ngono kae mesake setan-setan. Walah, dikene bentuk setan bagian eseng-eseng ngono. Yanto kae Yanto. Hah? Pasien Yanto kan jedak-jedak iki. Pasien Yanto. Oh, Pak Yanto. Oh, Pak Yanto nyedek-nyedeki lho apa? Jedek-jedeki dikon nyiram bendina, padahal iki mau nek nyiram mung saka awakmu tok. Lebare dikandani Nur. Seminggu pang pindho, ya entek kok kon bedino. Entek ingonanku. Yanto. Waduh, kok iso kok kenal Pak Yanto barang? So telepon mbek iki, tolong jam, rong jam, sejam. Ana grup demen koplak, Pak.
Saya gawe iki. Tenang aja Allah ben bening sih. Tak delokke. Mangkel gawe grup ngono. Mangkel yo iki dadi ngerti kudune piye kudune piye. Mas serangan yo ngerti. Karo Maruko ka. Iya. Maruko sak dikandani-kandani juga. Grup ngono-ngono tok. Grup berarti grup demitan itu ya Mbak yo. Oh pasien. Mak mulai menepin ganti nono pasien-pasien itu leren KPK. Nggih, ganti grup. Ganti grup. Ini. Mene tak gantine grupe. Siki jarke wae to. Iya, iya. Tok nek grup. Ditokno tok grup yo. Serang-serang rene kok ya awakmu kira kapok lho. Aku diserang. Yo, kapan? Piye lek nyerang? Mau itu awan ya? Serangan tadi. Krosok nyerang-nyerang ini. Kok ora iso aku jengkelene kok. Aku nyerang kamu ora iso, tapi aku dituntut terus. Aku diunek-unekke. Ya apa lek ngunekke? Piye to Mbah wis tak bayar kok ya ora ndang-ndang, ora ndang-ndang. Kae saya segeri, saya iso kumpul-kumpul keluarga. Ume ra seneng. Nganti isek mungkin ngomong-ngomong ning sedulure nek disantet terus kuwi wong. Wong nganti nesu-nesu ning nggon aku kok kae iso ngerti. Blok blok kelak boh mati ini coke iya iya tenang kok dicoke ngamuknya kok orang pati serem sih Mbak lah ngopo lah aku lek ngamuk gak ngono Mbak nyoba ngamukku Mbak sak-sak amuk pokoke umek iki golek sing kuat-kuat terus golek kuat awakmu nek ra mandeg ya bakal diserang aku diserang kayak nyang-nyangan lu kowe colke iki kowe bakal dikek duit. Lah aku ora gitu kok duit nang tekok lewat sapa? Ya iki makane meh ning nggonmu. Takon-takon. Tapi dhek jane ra wani rene. Ngoleki WA-mu jane. Wani opo? WA aku digoleki. Kan meh telepon kuwe. Ate telepon aku. Ganti. Ganti nomor. Ganti nomor. Terus iki apa enake? Ya iki rasa dikapak-kapake kon Bali. Wis mari bayar sih. Sampun. Pun. Terus awakmu ra nurut, Pen. Hah? Awakmu ra nurut omonganku ya rasa nongko. Kayak Umi ra bakal mandek, bakal golek-golek. Sekolah luar-luar juga. Terus ngomong karo aku. Mbah kon ra iso meneh golek tukun Kalimantan. Duh, Kalimantan dulurku ya, wake. Wake. Bolo plek e. Ya opo? Pokoknya aku mandang, ini coke bocah ini suke kok Umi ini? Grupe melo anggota ya bisa anan karo ini toh? Grupe itu grupe anggota anggota itu kalau sok metu grup jaro ini di tengah jenenge ini grup macam-macam bentuk aneh ya ono sing piye sosok piye kok iki sing nengahi akhirnya apian. Nggak perlu udah bubar kabeh kok grup ngono. Ya biarno grup. Ya engko tak biarno. Seneng ngono-ngono ki aku. Ya engko tak biarno. Admin grup meneh sing anyar. Yo kae to lho. Dekno grup maneh. Tambah gede. Lah iya. Bagus. Cocok. Bagus. Tambah luas grupe. Wis enake piye saiki? Ya kira rasa dikapak-kapake. Boten. Mulai mau gak ngutik kok. Gak ngutik opo aku ning kene wis kokobong. Lah yo ora ro. Kok enten-enteni. Malah matang sok ngene kok. Duh, enak. Pak. Piye rasane? Sok barengnya enak ya tambah iku, Mang. Sing udah enten ngomong ngene, Mang. Enak. Oh, perkara sing udah. Lah perkara ku ngete lho. Sing ngeten juga. Munak-munak. Munak-munak. Lah apa kok munak-munak? Nek muntah. Lah kok muntah? Kok gak ditah. Bentukane koyo ngono kok. Sik kepengin sih. Kepingin sih? Oh, kepingin. Enak ah bojoku lek ya. Hah? Enakan bojoku. Ya mesti ae wong bojone. Nah, iya. Wong aku emang gak kulo mangan yo meling bojoku. Wes pokoke ora usah iki. Kemeh ngomong karo kowe. Nyang-nyangan karo awakmu. Sekarang, Pak. Lah ngomong apa? Nyang-nyangan. Yang tudang kayak info-info nih. Kayak info-info. Kayak info-info nih. Pokoknya aku ngobati tak ulek-ulek tok.
Info. Yo, co, jadi mek iki pokoke jadi mek. Ngono mau gak demek. Terus omong-omong kowe. Iya. Sing utah menang. Sing ireng. Sing ireng wis menang. Iki mono gula apa kopi? Rasa duyun iki aku tenanan iki wis teko rene tenanan. Iya wis. Iki tenan no. Iya wis tenan iki. Kok kaya iki? Nyantet-nyantet ngene lek konangan ora trimo. Nah yo isen to, isen mung keki berwibawa kudune gara-gara iki ning kene sedulur do ngerti kabeh yo kek isen. Lah iya. Nyantet medenteng, nyakiti medenteng, sing disakiti yo gak trimo. Selama iki sing disantet ra tau ana sing wani kaya iki, biasane mung do meneng tapi iki iso woro-woro nek sak liyane. Lah kan sing woro-woro kan kemite yo. Lah nggih. Ora bocah iki soalnya ngandani sing liya ben tak kena santete ome kuwi. Ya. Cuman ome dadi isen. Yo ketemu iki kok isih seger ginung-ginung kok kinclong. Yo tambah jengkel. Jarane meh digawe elek rupane. Pelan-pelan, pelan-pelan. Jengkel wong iton, kanten to. Karo Mbah. Ajur. Ya iki Mbak. Antone ya iki Mbak. Ya iki. Ganteng ya? Tak. Masa. Iya Mbak, kok cilok ngono kok. Berarti jane sing ireng iki. Sik ta Mbak. Kok liyane ngamuk tok ae ngono. Ya iki jane dipareng omahe di ngonoke sapa sing harga dirine ra tiba lho. Lah iya saiki harga diri. Ngomongno harga diri lah kamu nyantet orang. Misalnya orang aku iso gara-gara awak. Lho nyantet iso sekarang wis gak nyantet gak iso gak terima. Ya opo ngene iki terus ya opo kudune? Ya pokoke aku kudu iso. Kudu berhasil. Aku ya ngamuk. Lah pokoke gak iso nyantet ngamuk. Ya ngamuk dialingi karo awakmu kok. Lho lah ngalingi kan orangnya berobat. Ayo ora usah diobati pura-pura wae teko di ngeneke lho. Lah iya tak pura-pura. Mbak, ini udah bersih, Mbak. Besok enggak usah kesini lagi. Oh iya, ngono udah bersih tak. Semuanya. Oh, ngono. Ngono lho, wis pinter sithik. Wis. Ya ya ya, oke. Okay. Ini pelajaran yo. Baru ini, Mbak. Lah iya, iki pelajaran sing nanti tak pake. Lah tapi butuh duit ini kene. Lah ngene ku. Lah kene butuh duit. Ya makane kuwi kok bakal dikeki dere ume. Ngecol ke iki. Satu triliun dari itu. Urak, urak suke ume iki cuma yang kau di anak-anak ke. Bisa sugihan iki nara ume. Berarti aku milih saya sugihan. Ya kan cepet, nara ume bakal digolek-golek ke pencara nih, iso cepet. Ya berarti aku jauh iki ayuan. Tadi untuk luru. Untuk om, untuk konak. Oleh kanan diri. Oleh luru karuni. Kanan kiri kuwi rasa diapak-apak to wis nggih. Ora ya wis mari kok tak benakno wis terus kok tak kandhani wis anu cukup teko gini ae. Aku wis ora mampu. Ya wis aku ora mampu. Kan iki wis bayar seminggu to kon Bali. Penginapan penuh Mbak, pulang dulu. Oke, oke siap siap. Oke, kalau penginapan ya. Oke, siap. Oke, oke. Kan gene engko penginapan. Pinter Mbah. Siap kon Bali. Oke, siap. Tenanan lagi. Iya. Lalu engko mau tak kongon Bali ternyata gak Bali piye? Ya aku tuh Bali. Bakal di sini malah bahaya pulang aja. Saya pinter ngene iki lho kok lah, bisa diajari. Lah pelajari dhisik wong aku wonge ora aku wonge api gak iso wan. Ya sabar. Arep istiko sabar. Oh, engko istiko. Sampe melu kowe. Nah ini. Plek kowe, plek kowe. Ini tak ku iso WA-an karo iki. Roh bae. Oh. Roh lah iso maca WA-ne. Cerdas terus ya apa iki enake. Engko lek tak kandhani wis nang pulang kamare penuh. Ngono. Terus sudah sehat pulang. Sudah sehat pulang. Ternyata enggak mau pulang Kak Buning saya kerasan di sini ya. Ya apa ngono jawabannya? Ya ditutup busar ae busar. Hah? Busir. Diusir. Lah ngusir ronde kene ku gak tau usir-usiran kene diusir wong e ora tau gelem. Maroko diusir malam teko maneh. Ngopi opo? Wis diusir. Kok iso mbek anan iki? Ngei motivasi, ngei semangat. Jengkel aku tambah. Sit, lho kok tambah jengkel? Sit, kalau dengarkan. Aku seandainya nanti tak usir. Mak sudah tak usir berapa kali, datang lagi. Terus mari ngono Maroko sudah tak usir, datang lagi. Terus aku ya opo katene? Nyepung ngusire. Kok terus?
Lho ya apa? Kan masuk Loki. Solo. Lho ya Loki. Solo. Aku ora ngomong sarep gawemu sampeyan iki rasa dikapak-kapake. Lho la iya, gak tak apa-apake. Tutup gawemu ro koyo ana sik rak tulus kok. Ya ora apa-apa gak tulus, gak masalah. Lah iso mau apiki. Ya ora apa-apa ta, berarti aku api. Kabeh wong yo gak tulus, lek tulus ya melok aku lek tuwek. Ngono maneh. Tulus ke hatimu. Ora ngono maksude koyo mudeng to lek aku ngomong. Ya apa mudenge? Ya ana pegawemu sing ra tenanan. Ya jebane ora tenanan. Mosok ati kon tenanan kabeh. Iki ngerti kok, Mas. Heeh, ya ngerti ya jarne. Tenanan gak tenanan wis karepe. Ora bingung. Nah, aku kok bingung. Lah aku ora gak gelem gak tenanan ya tetep tak. Lah ngopo dek api anu dek ero dhewe ra api. Lah iya lah jarne, gak masalah. Kowe ngopo kowe? Kowe to lagi jak rene to? Kembaran goblok. Kembaran goblok. Kembarane kuwi terang. Tak rene iki mone wis lega. Awal aku ra ngopo-ngopo jak rene iki apa sih mana jak. Jengkel lah karo kuwi. Tak tukaran karo kuwi. Nangis-nangis ngus kok omah. Kok balik meneh, kurang ajar mah balik meneh. Dikonur. Nek ini wis merak mangkat rene aku wis seneng wis tak gawe tukaran karo kuwi. Dinus tu wes tukaran. Tukaran itu rak pura. Biar dirimu seneng. Pura-pura apa tenanan kui? Kui kan emosinan kui, emosinan. Emosian. Oh, emosinan. Apa kui ba? Gawe emosi kui susah pancingannya, sok kui gampang langsung. Ah. Ah, jeder. Oh, lek ngamuk ngebuk ngono iki. Banting lawang. Lawange berarti. Saken lawange. Eh, banting langka mareke iki, banting langka mareke. Oh, tapi lawange gak kocok sih. Kok kayu. Oh, ya makane kuat aman. Nek kocok iku baru pecah, Mbak. Pecah eman. Eman kocone. Wis ayo engko omong-omongan tok. Wah, iki salah bengi, Mbak. Kayak bukan anak rusak iki wes. Lah lah iki rumah. Yo iki apa nak pentak tadi. Apa nak pentak tambah. Tenanan, Ra. Iya. Kompak. Tenan yo. Ya niku. Lah ngomong apa mek nggo botol le lu. Saksine akeh lu, Jan. Mek botol lho, Mbak. Bukan sembarang botol. Mek dikomen iki, Mbak. Botol bukan sembarang botol. Botol bukan sembarang botol. Indomaret. Wis ayo, Mbak. Kae mek dijak nyang-nyangan lho. Yo. Kae mek dijak nyang-nyangan karo mek kuwi. Boleh WA-mu ra nemu, kon ra ono WA-ne. Wis nonton YouTube-mu. Terus waktu menunjukkan jam 8 malam. Wah, iya. Wis rasa diobati. Durasi. Lah iya, mangane lek gak ana diobati wis ayo nantelen terlentang. Terlentang mau gosok-gosok. Ora. Ngene-ngene tok sih, Mbah. Cari ini mau ngene. Ngene kan. Sing penting tak kandhani wis oke. Heeh. Etok-etok pura-pura. Ayo wis. Wis saya pura-pura. Oh, nyang-nyang ora gelem, Bo. Heh? Kae nyang-nyang kae dhuwit ora gelem, Bo. Sopo? Kowe. Aku duitnya akeh, duit kuwi tak bagi-bagi no. Daripada iki kamu kok diserang terus, kira bakal mandek. Ya barno nyerang. Kok diserang-serangan. War Orkinia. Ukraina. Orkinia. Orang kowe kok anak bakal ya kena. Yo. Aku wis memperingati lho iki, semperingati. Nggih. Nggih, Mbak mantun iki, Mbak. Iya. Wis ayo. Ini durasi, Mbak. Kowe sing ngembengi colokane apa? Kenapa, Mbak? Masa KI-KI? Coloan. Coloan. Dikai susu rawak iki. Pergi susu. Cinta. Dikai susu rawak iki. Oh. Bet gede. Pancet. Wis ayo, Mbak. Mbak wis bengi, Mbak. Ayo, Mbak. Ya wis ki dipedhot wae. Ya iya lho, Mbak. Mangkane mlu mau. Mlu mau cek pedhot, pedhot. Jadi ngocet tok ae. Ya kan iki diskusi iki ben dicolke. Lah ya mlu mah. Diskusi wong kowe ngamuk to ae. Ora ngamuk iki dicolke kon bali kok malah kon lumah piye? Kok lumah kok kosong. Carane iki ngono, Mbak. Aku wis kerep nonton YouTube-mu, aku tidak akan tertipu. Wah. Menangan iki. Waduh. Kayu krep. Lu sajane kan aku wong apik kan. Suka aku ya iki salah satu bali kon bali. Lah iya, wis saya mlu mau. Sak jane pengobatan iki sampean seneng nggih, seneng sering delok. Nah, niko. Ireng rasa omong ireng. Ha kok teko meneh kok. Cilok. Jemputan. Lur. Iya.
Terus ya apa iki? Oke, aku ditoka ya iki kon bali wis ngono. Ya iya Mas. Ya caraku kan ono dhewe, aku ndek cara ya pecarane wong iki ben bali ben. Engko lek kan ditambani gak di usek-usek mana ya. Dhe ya pancete gak mule-mule. Nggih nggih. Ya tinggi. Mule. Nek kowe ngomong mule iki mesti mule. Iku lu mule yo. Nggih. Ibu. Ya. Nggih. Sehat ya. Iya. Sehat-sehat Pak. Nggih, nggih. Nggih, Pak. Sehat-sehat, Pak. Mulai nanti namanya. Wis enake piye iki? Telepon alamat di sini. Kan aku wis ngomong cokek aku, ya iki kon bali kok iso takon enake piye? Lah, kowe barang kon ngicurno. Lho, saiki tak tanya. Kowe kon ngicurno, lah memangnya kowe kenapa? Iso tak. Lho, kan aku gak tahu. Gua ngomong baik-baik aku malah ngemet lah. Kok malah wes kon bali. Celok aku wes ngono. Lho, tak kon bali tapi kowe minta diculno. Berarti kowe gak bisa keluar dari badan iku ya? Duduk ngono. Heeh. Heeh. Setakon, wis ngerti setak. Lho lah iya makane aku kan gak ngerti, aku tanya. Berarti kamu minta dikeluarkan? Yo. Oh berarti kamu nggak bisa keluar? Oh, alamak. Oh, neng se, wajah neng se tinampi. Waduh, oh, noe muring-muring. Wong ora iso metu dhewe muring-muring, mbah. Kecuali wene iso metu ngono. Metu, metu. Metu aku ora bakal muni-muni, bar muni-muni langsung metu dhewe aku. Nah, lah ya coba metu keluar. Ora iso wae jajaket mau ora iso. Lah iso ora iso ya yang sabar ngomong sing sopan. Ngono muring-muring. Apa yang ngancem ben wedi kowe. Lho tapi tak wedi. Enggak wedi. Kudu wedi. Enggak wedi blas. Kebenuan. Dek kene kan sing wedi. Ayo. Wong dek kene kurang rong sedok kabeh. Wong ngono wedi angel. Wedine pedhot ta? Tak bengi ben ki kok kon bali to ben pas tekan kereta. Ben bali. Lah iya mangkane mlu mau wong kok. Gong aku disiksa. Lah, lah saiki aku tanya sama kamu. Aku jagong wae ya dicolke. Hah? Aku jagongnya dicolke. Oh, jagong ngene tok ya dicolke. Loh, bayar dulu. Heeh. Kok kok mesti bayar Ume? Ora iso. Ora iso. Aku sak urusan kok. Ya urusane aku dikon Ume kok. Lho, iki masih kamu dikon kan wong aku yo gak ngerti apa-apa. Kan yang cerita kita kok kan kowe dhewe. Ayo, saya buka rahasia kan kowe dhewe. Aku ora ngerti apa-apa. Ya aku perantara. Lah kamu takon ngundang kene nyanyangan rok kowe ora gelem. Berarti kan yang bilang semua orang tahu kan kowe dhewe. Ora iki lah ngomong. Lah kowe ngono. Ora sih. Lah yo iki nyatane. Ora aku nek iki Rosi iki lho. Oh, masih Rosi lek gak dari kamu ya gak bakalan. Ora. Kok ora? Kok aku? Lah yo buktine kamu cerita-cerita. Lha iku mang? Bongkar rahasia kamu. Kowe dikongkon Ume, kowe dikongkon Ume. Aku juga enggak tahu. Kan kurang ya bojen ta. Masih gak nyebut jemenang wong kamu sudah siji kok. Ayo. Ini mung rahasia, rahasia mah. Dari siji, sapa meneh. Ya aku ora ngerti kok. Lah, ini berarti kan kok. Nek jare iki ponakanku. Kalau ya iki. Lho, lah ya Ume to. Lho, ini tambah dijabarno. Tambah dijabarno. Aku kan gak ropo. Ya aku ora ya bojeneng. Lho, masih gak nyebut jeneng wong Ume jare mek siji. Menurut ta? Aku ora ngerti nang. Lah gak ngerti berarti kowe sing fitnah-fitnah yo. Kene gak tau apa-apa. Lho, gak ngomong iki buktine wong iki dirupokno YouTube rom kabeh malah. Jo direkam. Ya wis mari ket mau mulai dari awal. Lo se iki gak pantal mbak gak digayang teman-teman. Lara, masa direkam? Yo. Telat. Telat sak jam, Mbah. Telat. Telat kok sak jam. Di sayo, makane telat aja fitnah-fitnah orang. Sak fitnah. Berarti tenang ae to, Bang. Yo tenang ae sing marane nek omah. Lah yo ponakanku. Lah ngono ku lha apa kok ade ning urusan karo ning si Uni sih gak ngerti apa-apa tuh. Ya kan kamu sing ngobati bocah iki. Lah yo mesti ae wong jenenge berangkat rene. Dek seandainya gak kesini nang orang lain ya tetep aja udah berobat. Wes wong liya. Dorok wani. Orang dia enggak wani aku wani wong aku koncone akeh. Soale kan tak medani iki kudu wedi. Iku wedi. Bisa wae. Kok sing liya nganti wedi kok ora wedi lho. Blas gak wedi gak wedi. Iya ge pisan nang omah iki namat kayak ngene. Nang iki wedi. Iki nang omah kae
sing iso ngobati tak ganggu rak wani. Kuwi kok ya malah pengen bola-bali rene iso ditampani. Lah kan aku digawe jajan pe daster. Nah, iku. Dibayar pisan. Bayar pisan. Bayarmu 3 juta ta? Rugi, wong aku itu berapa juta sudah? Banyak juta. Banyak juta. Banyak juta. Berjujut. Wis ayo, Mbak. Wis, Mbak, wis bengi, Mbak. Ayo, ditokno apa ora? Aku kan sudah mau ketemu. Lek ngetokno gua mek mlumat, lek ngetokno. Ah, pokoke gak kono, malah bar soko-soko soko. Ora. Nyampe enak. Wis gak ono. Tanganmu ki ora. Loh. Loh. Kok ngene? Mbak, murung-murung tapi kok kudu nangis ya, Mbak? Ayo, ayo wis, Mbak. Wis. Murung-murung yo gale. Ayo, ayo wis, ayo. Wis. Ya kok enggak. Wis ayo, wis ambek aku. Ora tak sakiti. Aja nyentuh. Ora, mlu mau kene kita kene ono. Gak tak sentuh mek ngene tok, Drus. Jagong. Jagong yo. Aku gak iso ngetokno mbek jagong ki. Ya aku ngrasa metu gak. Gak iso ngene lho, gak. Turu, Mbak. Tenang. Aku so transfer kowe juga. Wow. Ayo tengah aku ya. Iso aku tengah. Kok kecak banget lah nyekel iki to. Santai. Santai. Santai, Mbak. Santai, Mbak. Kon jenenge tentara, Mbak. Jenenge tentara. Wah, ambek. Ini kencang banget lho, saiki ketenaran kencang sih. Enggak. Bun, jengkol gorong. Lagi kita pakai kita. Enggak, ora kono, Mbak. Botol, Mbak. Aku wong sakti. Roto de kono rak kono primanang tanganku maneh. Ayo. Kon jane iki sejarah. Lah aku botol. Lah iki mang teko dhewe, Mbak. Balik dhewe. Kok iso? Saya rasa khawatir. Lah kok iso tak kok langsung di tanganku ya. Nggih, magnete jos. Oh, lha iku. Aku iki jak nyang-nyangan ya lak. Loh, lha iya. Lah nyang piro mang urung. Nek dikae dhuwit. Lah piro? Makane ra ngerti, Dek. Lah ya iku. Ngomong tak tembusi nek saya tak tembusi. Tak tembus. Tak tembus-tembus. Lah kan tembus-tembus lek mek titi embo, Mbak. Lah nek ora wani. Lah titi gak tembus. Oh, ngono. Wis meno tak grayi sikile aman, Mbak, sing dingin. Grayi sikile, Mbak. Disikil diwetek iki. Disikil diwetek, Mbak. Apa? Lutuk mari. Sing ireng. Lah ngene ketok ngono. Tangane wis iso botok ngene lho. Wis santai, wis santai. Iya santai iki, Mbak. Enggak. Kok ngene sih? Lho, iki carane ngene enggak. Ya sing Dewa, iya wis ali. Loro set. Enggak, ngoso wong lanang elak. Kuwi loro tenan. Botel iki, Mbak. Botel. Botel, botel. Aku rene tak wanek-wanekke. Ya wis, iya ya. Loro set. Sik menongo iki, Mbak, keliru lho, Mbak. Kok dikira weteng iki padahal dengkul. Oh, hina tenan kok sehat. Oh, umek ae. Sopo menghina? Nyang-nyangan malah dingene iki. Lah wong nyang ora metu regane kok. Lah iya. Makane kaya iki meh. Pepet mak ngomong. Loh iya. Nganti cekel. Wis gak usah dinyang lho, Mbak. Wis Mbak. Mantep ngono, Mbak. Udah umek kae. Mang ya diobati sih. Mang anu Mbak, ngamuk ngono ta. Pengen ngamuk ketu tapi ki nahan-nahane kono malah nonton-nonton ngono. Ya yo, apa nonton. Sik menang Mbak iki ono ndok ndoke manuk. Anu. Eh ndoke manuk, Mbak. Ndoke manuk. Ya. Udah sepater-pater. Joko doke mano iku lho. Sik, Mbak, menawa, Mbak. Menawa kok talak jo obah ae to. Kok ngene iki? Lah, jan aku ya bingung metu lewat ndi. Lah yo, aja obah. Lah yo liwat kene kan mun. Kok iso dhisik. Mangkane aja obah. Awas ene doke mano. Awas, Mbak. Manukku sama manukku. Lah. Ada. Menawa, Mbak. Iya, Mbak. Sing di omah lho, Mbak, ra teko-teko. Sekarang ini gerabak-gerabak, Mbak. Sendok mah gak teko-teko. Tenggor Mbak. Apa sih? Gini gini. So apa nih dia dulu? Mbak menang Mbak. Saya kita kepeng ngepet Eh? Loro sih. Aku kan foto manu Mbak. Kok jadi senggol-senggol manu po? Gak nenggol. Jopo. Mbak. Kecerapan titik gak apa-apa Mbak? Ya Allah Mbak, doke kecepet. Aduh, doke kelet. Doke kelet. Aduh. Kena ini Mbak? Peseker. Peseker. Aduh, seh. Ini cara kau ini balik malah. Sik tak lagi kan bungkah nong ini munggah Mbak. Didore. Tenang lah Mbak. Seh, tak awal lo kue kau seh. Oh, dia ngumpul. Kuai, wes. Kuai, kuai. Kuai, Mbak. Ojo di, anu. Aduh, seh, lor, seh. Aduh. Seh,
Dalam. Iki ditokep. Pipu, ojo wae. Teko. Tangane gak teko. Cek yo lagi ndang glotok. Manu to, Mbak. Ning kok kok Bagas. Oh, kok Roy. Lah iya. Lah kok kenal Bagas banget, Mbak? Kenal. Kenal kabeh berarti iki ya. Kenal. Pak Mar. Nah. Pak Kayin. Pak Kayin. Karo sandine arep bojoku kenal, Mbak. Pak Breng to, kenal. Apa seneng karo ki, Mbak? Lah, karo apa sih? Kok seneng karo ki, Mbak? Lah, wong bojone gak seneng, Mbak. Lah iya. Ya Mbak, saya durung dadi bojone kuwi kok seneng apa? Oh, iya seneng wong metu brengose. Apa wae apa sing ndepeng. Ora lah iki ireng ati brengose. Ora Cuci ciku kuwi kok se. Ora se. Aja obah, Mbak. Sing Mbak nikmatono, Mbak. Sabar. Ora se. Eh aja obah, Mbak. Ora kok ana aja obah kepiye? Ke model seneng ae, Mbak. Duh. Meneng apa? Ora se. Breset. Napa, Mbak? Ora se. Sing ngancam aku sih anak ini. Ora aku ning kalau golek-golek aku gak ngerti wes ngeter kayak ikat ruh ya papa ngomong banget ngedeni mbak aku daripada aku anak mulai kena tau anakku yang aku harus ngelindungi Dewi Pangeran ya mbak tenang gini mbak aku liat kenceng banget gak nyekel ganti posisi, Mbak. Ini lho, Mbak, kami sudah mendukung. Aku loro kabeh, Se. Loro. Nah, kayak aku rene iki mau diikon lho, Se. Wis to, Mbak. Kabeh aku, Se. Manut to, Mbak. Aja obah, Mbak. Mbak. Wis mari ngene aja denteni meneh ya, Mbak. Ya, Mbak. Tiba-tiba usahanya gak berhasil. Usahanya gagal. Jangan polisi yang ngejar gini. Jurus ini gak enak sama Mbak? Aku gak tau pijat-pijat. Ini gak tau pijatnya Mbak gerayai. Mengambili Mbak. Mati. Iya, ini gerayak-gerayai. Jurus gerayak. Atau jurus gemet-gemet. Wes, sementing aja obah nikmati ae, Mbah. Wis ngene lek nurut lek nurut penak gak kira. Gak loro. Ben kok tak seneng ngono, Mbah. Aja obah, Mbah. Wah, kancaku soro, Mbah. Lho, Mbah, gak oleh makan, Mbah. Pasti. Bungkus. Bungkus senjaan. Enggak lulu. Keliru ini. Mbak, orangnya. Wes to ngeser ngeser. Tangannya aja melo-melo ya, Mbak. Iya, sik sik. Kari titik. Iya, iya. Kari titik. Tinggal dikit, Mbak. Tinggal dikit. Mbak. Yo, oh gue celah. Mbak mau celah mbak sih. Anjing sih kayak kesopet sama. Masih ada supaya kan. Wis ditempel tok. Malah kakek tok. Saya melek. Wah, keliru jumone. Melek. Keliru. Kepala kelet. Jahite kebablas. Eh, buka mata ae. Nah. Enak, Mbak. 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 Is enak. Mbak. Ketemu kurang baik. Gimana? Gimana? Serangannya gagal. Iya. Coba buat jalan enak. Jalan-jalan. Wah, sih. Buat jalan-jalan. Oh. Nanti coba dibuat jalan-jalan ya. Oh, lah. Ya, jangan dipegang. Antisipasi. Sudah aja. Ya. Sudah. Besok ah. Kesel aku. Siapa yang rekam? Ini enggak usah direkam. Oh, yang ini usah direkam. Sama napal kan ya, yang itu yang ireng. Yang ini amal. Amal. Aman. Ini yang ditutup malah. Oh, iya. HP ini. Gak direkam ini. Permisi. Jangan direkam. Rekam saya aja. Oke. Okay. Hitam, Mbak. Gelap. Aduh. Es. Aduh, kemekel ya, Bu. Es. Kapen kapok itu gini. Siksa ibu ini. Eh?
Ben mampus ben si kapok ya. Aduh. Bang. Urip. Kali, eh keselai. Orang menyakiti. Terus setelah sendi sakiti sudah capek, kemana-mana Gusti Allah kan memberi jalan. Jadi kayak jalan itu ibaratnya kesembuhan di situ ya, lewati kan macam-macam. Setelah tahu ya Kak Drimo. Iya. Iya kan? Katanya bilang ke saudara mau ke Bunda saya buat lobby lepasin Rosi gitu. Bilang ke saudara-saudara saya. Yo, biar aku gak ngobati lho, Pak. Oh. Yo gak apa-apa gak tak obati, pokoknya bayarin lah. Engko lek ngobati lagi gak usah di lab. Hah? Oke. Okay? Aman. Aman. Okay. Kalau ketemu Rosi kok takut ya langsung pergi kenapa ya? Yo, yo mesti ya itu. Merasa satu salah. Malu. Nah, ini dihitung-hitung ngomong yo ngono. Kemarin tak apus sih tiketnya tak cancel, tak liatin sih padahal belum tak cancel waktu Sabtu. Jumat. Enggak mau kesini maunya. Saya bilangnya tak cancel tiketnya gitu Rosi. Iya tuh kok di cancel tiket kereta. Mbak Rosi ini. Saya cancel terus info ke Rosi biar Rosi enggak muring-muring. Terus. Biar demi tiket apusan. Ya pas malam itu ayo dong packing esok mangkat. Lah iya. Ngomongin nang DE wis di cancel kereta ae. Tapi diam-diam ngomongane anu. Iya, padahal belum saya cancel. Heeh, padha taune tapi baru sih ya tahu. Ndak tahu tajine malam tak kasih tahu. Terus lek ngasih tahu ya. Paking saiki gitu. Paking saiki dia paham. Ngerti, Jess? Nggih, Bu, ngerti. Ini ya. Iya. Masih milih-milih ya, padahal udah 6 bulan. Yo biasa, makane jangan sembarangan. Ini lo pinter Mbak E. Pinter mengelabui. Pinter mengelabui setan. Setan. Kalau tahu kesini nggak mau. Ya kayak disuruh nunda di cancel aja po, besok kayak belum siap gitu. Tadinya memang kemarin hampir ketinggalan kereta bu. Terus. Bisa, katanya ketinggalan. Hampir ketinggalan. Nek, saya gitu, Bu. Nek, ada transferan baru saya bilang Rosi, Nek. Ada SMS beli, saya belum bilang Rosi. Nanti sih nggak jadi beli. Nggak jadi deal. Keretanya ketinggalan. Iya, alhamdulillah. Kurang 5 menit, ya. Iya, keretanya ketinggalan. Di pasar. Kurang 5 menit saya tuh bayangannya masih lama di meja jajan dulu sama Rosa udah ditarik-tarik sampai akhirnya ini beli. Sudah jajan. Enggak cari izin. Oh, enggak jadi. Beli ini sama izin. Terus saya sakit dulu. Izin itu paham. Sampean kalau datang itu lu mana Mbak Rosi kok enggak beliin aku bakpo itu lo yang itu lo. Iya. Yeah. Heeh. Kan senengan iku. Ketinggalan kereta 2 menit. Mesti izin takpo. Mana? Takpo. Hmm, semangatnya kan aku apa sih? Bukan. Tapi aku kus. Tapi aku kus. Kayak bolu. Jadi ini dari 8 itu mesti mbak ayah dipangan. Ayah sampai di lokno. Oh, ayah itu ini coklat kan gak suka. Baru ini ayah yang makan coklat. Dek sih gak suka coklat. Sebetulnya itu kue ini untuk Izan apa untuk ayah ya main. Ayah kan lain malam kan Pak Agung lek malam kan ngetemi lai, lek makan terus duwikit, ngetemi leo. Oh, poin tak wis. Selamat teko saya tak kayak jaring, gak oleh melbu. Sampai teko melbu, tidak mau bisa. Ini tinggal ini terakhir ini pasien. Pak Gun, Bang. Kalau grepe nyampuk ya bu. Apanya? Itu asli magelang grepe tempe. Belum bu. Belum. Lah aku kan nanti tak. Anu Mbak Iki ke ini kemakuinnya dari Mas Riz Diki sapa teko anu sapa Iki lho sing iki lho iki lho arek mojo kerta tandi yo krepek tempe Bu Iki jajan niku oh, kan iki sak ada kan tidak norong ada ya sak ada iki dintekno ben di
Deket-deket di meco. Iya marah. Sama-sama. Kentenan. Tadi bener di utik di meja ada suguhan. Om. Si mantau ya om. Eh tengkurap yuk. Bisa jadi kupas-kupas mana om. Apa sih? Iki lo. Mas punggungnya om aja lim. Mas. Apa om? Gue sering-sering. Punggungnya? Iya. Punggung saja? Punggung aja, kakinya enggak terlalu. Kakinya enggak terlalu? Kakinya buat besok. Kakinya buat besok? Apa yeah. Dibawa ke kaki lima? Pedagang masih. Sekarang ini ada kembarannya di pendaftarannya. Coba. Dulu papat lima pancer? Loh, sopo. Maaf, saya boleh mama. Ikut masalah ya, lagi di airport. Atasnya mas. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, silakan. Entok. Om, golek iki lho, Om. Duh. Arti yeah. Kelapa. Enggak bisa. Kenapa kok mau kon kok belum nyekel mau? Lah sakno kok rasa ring lak ya. Oh, tadi kayak sakno aku. Enggak. Oke. Oke. Kalau itu mau oke. Okay. Oke. Rokok entek. Iya Om, rokok entek Om. Langsung aja. Yes. Piye ngene Om rokok entek iku. Alhamdulillah selesai. Ini Mbak Veronica. Veronica dia. Jane sapa sih Veronica dia ini? Piye gak operasi? Mas ada pengobatan masal enggak? Iya ini bentar lagi ya. Wis sing masal. Ini Omnya yang tadi. Alhamdulillah terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Aduh kak, iku ono weci. Gancel weci. Bu, weci ini siapa? Weci ini Pak D. Oh, Pak D. Alhamdulillah, udah selesai pengobatan jam berapa ini? Jam 8:30. Iya, habis ini masalah, yuk.